Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalq كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi madadihi wa a'ada alaina min barakatihi fit dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi madadihi wa a'ada alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Al-hikayat ar-rabi'ah, hikayat yang keempat, masih tentang mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Jadi Abdullah itu sahabat, bapaknya Abdullah yang namanya Abbas juga sahabat. Maka radhiyallahu anhuma, anak dan bapak sama-sama sahabat. Sahabat itu man laqiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala dzalik. Orang yang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, beriman kepada Nabi
dan mati membawa iman. Ibnu Abbas dawuh, inna rajulan satemene wong lanang minal Yahudi saking wong Yahudi iku nadhara ningali sapa rajul minal Yahud fit Taurati ing dalem kitab At-Taurat. Fawajada mongko nemu sapa rajul isma Muhammadin ing asmane Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi arba'ati mawadhi'a ing dalem papat pira-pira panggonan. Fakasato mongko mbusek sapa rajul hu ing isma Muhammadin. Tsumma nadhara mongko keri-keri ningali sapa rajul fil yaumi ing dalem dina asani kang kaping 7. Fawajada mongko nemu sapa rajul hu ing isma Muhammadin fi samaniyati mawadhi'a ing dalem 8 pira-pira panggonan. Fakasato mongko mbusek sapa rajul hu ing isma Muhammadin. Tsumma nadhara nuli ningali sapa rajul fil yaumi dalem dina asalisi kang kaping 3. Fawajada mongko nemu sapa rajul hu ing isma Muhammadin fisnai asyara ing dalem 12 apane maudhi'an panggonane. Ada seorang laki-laki dari Yahudi, orang Yahudi. Ini ketika melihat kitab Taurat itu ada nama Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di 4 tempat. Karo rajul itu dibusek jeneng Muhammad. Mari itu hari kedua didelok ternyata nama Muhammad ada 8. Mari 8. Dibusek maneh 8 kabeh. Mari itu hari ketiga didelok maneh dene malah nemu 12 nama Muhammad. Ada di 12 tempat. Fasara mongko mlaku sapa rajul minas Syami saking negara Syam ilal Madinah di maring Madinah. Fawajada mongko nemu sapa rajul an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qad mata kali teman-teman wis sedo sinten Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngucap sapa rajul li aliyin maring Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, arini sauba Muhammad, arini merohno sironi ing ingsun sauba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing dodote Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhraja mongko ngetokake sapa alihu ing saum lahu maring rajul minal Yahud fasamma mongko mencium sapa rajul hu ing sauba Muhammadin. Wa qala natuk sapa rajul indal kubri ing dalem sandinge kubur asyarifi kang mulya wa aslama lan mlebu Islam sapa rajul. Wa qala lan ngucap sapa rajul Allahumma du Gusti Allah ing kunta lamun ana sapa sira iku qabilta nampa ing kunta lamun ana sinten panjenengan iku qabilta nampa sinten panjenengan islami ing Islam ingsun faqbit mongko mugi mundhut panjenengan ruhi ing ruh ingsun sari'an hale cepet. Fawaqa'a mongko tumiba sapa rajul mayitan hale wis mati. Fagosala mongko ngedusi hu ing rajul sapa Aliyun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wa dafana lan mendem sapa Sayyidina Ali hu ing rajul bil Baqi'i ing dalam pemakaman Baqi'. Niki hikayat keempat. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya ada seorang laki-laki Yahudi
yang melihat isi kitab Taurat. Dia menemukan nama Nabi Muhammad SAW pada 4 tempat. Lalu dia menghapusnya karena membencinya. Pada hari kedua dia menemukannya pada 8 tempat dan dia menghapusnya lagi. Kemudian di hari ketiga dia menemukannya pada 12 tempat. Setelah itu dia sadar. Laki-laki Yahudi itu lalu berjalan dari Syam, Syria, menuju Madinah, Arab Saudi untuk mencari Nabi Muhammad SAW. Namun dia menjumpai bahwa Nabi Muhammad SAW telah wafat. Dia berkata kepada Ali, menantu beliau, tunjukkan kepadaku baju Nabi Muhammad SAW. Sahabat Ali radhiyallahu anhu mengambil baju Nabi SAW dan menyerahkannya. Laki-laki Yahudi itu lantas menciumnya. Dia berdiri di samping makam Nabi SAW yang mulia dan masuk Islam seraya berkata, "Ya Allah, apabila Engkau menerima Islamku, cabutlah nyawaku secepatnya." Wafatlah dia. Akhirnya wafatlah dia. Sahabat Ali radhiyallahu anhu memandikannya dan memakamkannya di pemakaman Baqi'. Masya Allah. Qala dawuh sapa Wahb bin Munabbihin Wahab bin Munabbih radhiyallahu anhu. Kana ana iku fi Bani Israil ing dalem Bani Israil sapa rajulun wong lanang asa kang durhaka sapa Bani Israil robbahu ing pangerane Bani Israil mi'ata amin ing dalem mangsa 100 taun. Falamma mata mongko semangsane mati sapa rajul alqa mongko nguncalaken hu ing rajul sapa Bani Israil al masbalati ing atase tletongan. Fa'auha mongko aweh wahyu sapa Allah Gusti Allah taala halem luhur sapa Allah Musa ing Nabi Musa alaihi salam an gosal an satemene kelakuan iku gosil ngedusana sirahu ing rajul wakafin lan ngulesana sapa sirahu ing rajul mengkafani sapa sirahu ing rajul wasallilan nyolatono sira alaihi ing atase rajul fi Bani Israila sertane Bani Israil li'annahu krana satemene rajul iku nadhara ningali sapa rajul fi Taurat ing dalam kitab Taurat fawajada nemu sapa rajul isma Muhammadin ing namine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqabbala mongko nyucap sapa rajul hu ing isma Muhammadin wa wadu'a nyerah sapa rajul hu ing isma Muhammadin ala ainaihi ing atase mripat lorone rajul wa sallalan maca selawat sapa rajul alaihi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faghfartu mongko ngapura sapa ingsun lahu maring rajul dunubahu ing pira-pira dosane rajul wa zawwajtu lan ngrapiaken sapa ingsun hu ing rajul haura ing pira-pira widodari. Niki hikayat kelima dari Wahab bin Munabbih. Ini pada zaman Bani Israil ada seorang laki-laki yang berbuat maksiat kepada Tuhannya selama 100 tahun. Umurnya piro berarti? Umurnya lebih dari 100 tahun mesti. Saat dia meninggal, Bani Israil melemparkan jenazahnya di tempat pembuangan sampah dan kotoran. Masbalah itu tempat sampah, teletongan, kotoran. Allah Subhanahu wa taala memberi wahyu kepada Nabi Musa alaihi salam, mandikanlah dia, kafani dan sholatkan dia bersama Bani Israil. Semua itu karena laki-laki tersebut melihat dalam kitab Taurat dan menemukan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu dia mencium dan menaruhnya di atas kedua matanya
dosa-dosanya dan aku nikahkan dia dengan bidadari. Kala hikayat sing keenam. Kala ngendika sapa An-Nasafiyu, Imam An-Nasafi radhiyallahu anhu. Amaro merintah sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudiyan ing Yahudi, ayasna ing yen gawe sapa Yahudi lahu krana Nabi khataman ing cincin. Wa ayatu balan yen nulis sapa Yahudi alaihi ing atase khatam nulis la ilaha illallah ing la ilaha illallah. La ilaha ora pangeran iku maujud illallah kejaba Allah. Fa fa'ala mongko agawe sapa Yahudi. Falamma ja'a mongko semangsane teka sapa Yahudi bihi kelawan gawa khatam. Ra'a mongko ningali sapa Yahudi alaihi ing atase khatam. Aidan halim malih Muhammadan ing tulisan Muhammad Rasulullah. Faja'a mongko teka hu ing Nabi sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Wa qala lan ngendika sapa Jibril lahu maring Nabi, innallaha satune Allah subhanahu wa ta'ala iku yukri'u macaaken sinten Allah ka ing panjenengan assalamu ing salam. Wa yaqulu lan dawuh sinten Allah laka maring panjenengan anta utawi panjenengan iku katabta nulis sapa panjenengan ahabbal asma'i ing luweh demene pira-pira jeneng ilaika mungguh panjenengan. Wa ana utawi ingsun iku katabtu nulis sapa ingsun ahabbal asma'i ing luweh demene pira-pira jeneng ilaiya mungguh ingsun. Masyaallah. Niki hikayat sing nomor Imam An-Nasafi niki berkata bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memerintah seorang Yahudi agar membuatkan cincin untuknya dengan diberi tulisan La ilaha illallah. Orang Yahudi itu melaksanakan perintah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tersebut. Saat orang Yahudi itu datang membawa cincin tersebut, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melihat dalam cincin tersebut terdapat tambahan tulisan berupa Muhammadur Rasulullah. Malaikat Jibril alaihissalam datang dan berkata kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan salam kepadamu seraya berfirman, engkau telah menulis nama yang paling kau cintai menurutmu, dan aku pun telah menulis nama yang paling aku cintai menurutku, yaitu kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Di kanjeng Nabi Muhammad itu sing paling dicintai, jeneng sing paling dicintai Gusti Allah. Gusti Allah hambane sing paling dicintai niku Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Hikayat sing nomor 7 tentang mukjizat kanjeng Nabi. Iku mukjizat. Diperintah nulis la ilaha illallah tok dilakoni karo Yahudi. Bareng cincine dikekno Nabi, didelok kanjeng Nabi ternyata enek tambahan tulisan Muhammadur Rasulullah. Dadi nek la ilaha illallah mesti terusane Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Abu Jahal laknatullah. Laknatihu ing Abu Jahal sinten Allah Gusti Allah. Ya Muhammad wa Muhammad in akhrajta lamun bisa mentokno sira lana maring ingsun tausan ing manuk merak min safratin saking watu gedhe fidari ing dalem omah ingsun amantu iman sapa ingsun bika lawan panjenengan. Abu Jahal sing dilaknat Gusti Allah iku, "Hei Muhammad, lek awakmu iso ngetokno burung merak teko watu gedhe sing ana ning omahmu, aku bakal iman ning awakmu." Fada'an mongko ndonga sapa Nabi, Rabbahu ing pangirane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasarat mongko dadi apa asratu watu gedhe, ta'inu ngrintih apa sahra aninal mar'ati kaya ngrintih wong wedok alhamila kang meteng
Suman syakot mongko keri-keri sigar apa safra antau sen saking ngetokno manuk merak sadruhu utawi dodone taus iku min dahabin saking emas warasuhu utawi dase taus iku min zabarjadin saking warna min zabarjadin saking werna ijo wajana hahu utawi suwiwi-suwiwine taus iku min yakutin saking inten warijlahu utawi sikile taus iku min jauharin saking perhiasan falamma ro'a mongko semangsa ningali ing taus sapa Abu Jahal la'ana ngelaknati ing Abu Jahal sinten Allah Gusti Allah a'rada mongko mengo sapa Abu Jahal anil imani saking iman. Abu Jahal la'anahullah berkata, wahai Muhammad, jika engkau dapat mengeluarkan burung merak dari batu besar di rumahku, maka aku akan beriman kepadamu. Nabi SAW bersabda, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesaat kemudian batu tersebut merintih seperti rintihan wanita hamil yang melahirkan anaknya. Lalu batu tersebut terbelah dan mengeluarkan burung merak. Burung merak tersebut dadanya dari emas, kepalanya dari zamrud hijau, kedua sayapnya dari intan, dan kedua kakinya dari berlian. Saat Abu Jahal la'anahullah melihat peristiwa itu, dia tetap berpaling dari iman. Qala Abu Jahal la'anahullahu fi ba'dil ayyami ya Muhammadu as-samawatu aqwa amil ard. Faqala as-sama'u. Faqala rabbuka aqwa amis sakhra. Faqala qudratu rabbi wallahu a'lam bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tumsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tumsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.